Iku mau nyoteng Tara Didi. Kok dengaran ra nyoteng ki mau Didi channel nah. Rai paketan entek sing ana Hesa standby. Nah, Hendra juga standby. Wanci rapi ana modin penanduk. Pundi to, Ndra? Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Mari kita berbondong-bondong menggok ning dido. Banyurip Rembang, Jawi Tengah, Indonesia. Alhamdulillah, wae dhewe Alhamdulillah kawit bodo nganti suro, patang sasi, ngedur, ora muleh, nganti suarane gombyokan, nganti intine basa. Nganti koretan lho, Ro. ya kudu disyukuri. Ning alhamdulillah separingi seger kuarasan. Nalika suwana orang taun ngepul kepungkur. Wala rong taun timbung nganti medu. Ayo yo, timbung rong taun ra medu. Bareng saya iki ketoprak laris awakku. Yo. Urukan daging mancen ana. Ngene iki lho sing tak susahin, Dok. Angger main terus mau bededek kok, Dok. Perkara kan terserah aku, Dok. Lah yo, nek ra nganggo iki mbok ora ndek swara, bar foto nganti iki, Dok. Napa? Mangani enak. Lho, di rumah enak-enak ya alhamdulillah. Lah saiki kok ora penak to, Ndoro? Mam dicawiske, rokok ngarep ngudut, tanggonan pun dicepake. Lho, banyu pun cemawis. Nek ajeng mantuk lho, diparingi sangu. Lho, ngetoprak ora penak. Lho ngene iki lho nyambut gawe kudune yo tenanan. Lho, nganti ngene iki sampai ngembus, sampai apa? Sampai bawah. Bawah. Nah, ngajeni dhuwit to, Ro. Lah, nggih rong taun diimbu nelongso golek sandang panganan kabeh lho, Nduk. Ora nyawang bendaramu kringete. Masuk ta, Ndoro? Mbak, Doro itu yang pakai niki lho. Lah, Ndoro iki lape dhuwit lho. Ning omah tumpu-tumpuan gendel-gendelan dhuwit bongkok. Karangan pitik. Hah? Dia karangan pitik. Pinter-pinter aja warna pitik karo dhe jagung. Ngene, Mbak. Totoli entek. Lah yo dek pitik, bati jagung mbok warna yo entek to. Becek sak lestari. Inggih, mboten dados napa-napa, Ndara. Sungkem banget niku lho dikonjuk kagem jenengan. Tak tampa biung bali pangestu tanpa nono. Dadosaken pamundi sampun kula tampi, dadosaken jecimak kula kali anak-anak kula sampun kula ratani kawit tekan dhuwur nganti tembung misal kabeh pun rata sedaya, Bro. Niki adiki nasi. Nggih. Ngangen niki. Andani kula. Andani Ndoro aku andane kene kula. Mestinya nek rumahku nek ngomong nek gak lenggo. Kaya ora ana pire, Mbak. Iya, ngene iki lho, nek Ndoro aku iki ora pantes lho. Yo. Dawu. Jadi dilakno kaya ngono aku yo isin. Kok jenengan kok tekan Isin isin. ketutupan iki. Oh, ora tumpul nek tutup iki ayune gak ketara. Jare isin. Dawu. Padha langen suka penggawean wis kok aku. Sedih sampun kula rampungke angkene netepi kewajiban menika. Jenengan ampun kawantos. Ya kaya ngono. Abdi sing lawas kudu bisa dadi tepo tulodo. Masuk. Nggih. Yang yo. Dawu. Ngono aku lho yo kan ngono. Nggih, pripun? Wah, ngapa ngertosi sifate niki kadange panjenengan iki? Dulur-dulure jenengan iki jan nggih ngoten niku. Dayo ya ngono ku lho. Lho ya, ngono ku lho. Toko-toko ra meni assalamualaikum. Piye? Lho, angger toko brak-brak ajur kabeh. Lho kaya ngono lho yo. Pasrape putraku ngomong pate lu gendhet. Lah ngono kok jarene kok calon ratu to, Ndoro. Ratu model piye to ngene iki ta? Saben-saben teko kabeh dibantingi, kabeh dibuaki. Lho.
Anjasmara Kepiye to? sasampunipun kula wangsul wonten ing Taman Majapahit kenging menapa kok mboten wonten napa-napa teng dalem niku. Kula niki ngelih Kanggo Anjasmara Kepiye? nembe kemawon kula bali wonten ing Pategaran. Oleh turangga nite turaga saben dinten. Kula bali-bali wangsul ing Kraton Majapahit malah kapura kula ing dalem kepangkuran Yo, malah kapura mboten wonten jejaran. jare napa laras Kang Mbok? Lho, nek bab Apa Kang Mbok menika nyambut masak? nek pangkuran nek bab jejaran menika bagian kula pun tumbuk-tumbuk pirang-pirang kertas lho. Ha enem ndi? Baik. Nek kasunyatane ora ana panganan, ora ana unjukan lho. Jare sapa? Iya. Lah kamu tak pirang kertas kowe. Nek pirang kertas. Pelong kertas. Pirang-pirang. Oh, aku ora nganti mangan. Jare sapa lho kok tengah bececek ngene kok ora nganti mangan. Gede. Oh, wong baring-baring ngene, caca. Yo yo. Iya Kang Mbok. Ojo maido lawan kanggo. Wis tak cepake ana ing kepungkuran nyadini apa tekamu tak kono. Yo wis entek aja ngluputke kanggo tak Kanggo Anjasmara boten mangertosi yen to Kanggo Anjasmara duweni kadang kalih cacahipun Seta lan Dalah Kumitir. Di iki kumitire, iki setane. Lah setan niku pripun? Lho calon lho, kudune yo ngene iki lho. Calon ratu lho. Calon ratu lho, wong loro ganteng-ganteng lho. Calon ratu sing iki kumitire, sing iki setane. Nek umpama aku setan aku raya-rai ngono ya. Aku setan. Au, iki lho. Kok setok kepenak tonggomu. Ngucapmu wis kok pikir. Lho gene opo? Calon ratu entang mongko dadi ratu ki tanggung jawabe gedhe. Duweni kabeh. Ki leres. Tawang dosa lho. Pisamu iki apa? Turu wae entom ora mlethek srengenge ratu. Lho. Saben-saben akeh kawula sing matur senengane pamit gegladen ora gegladen yani. Saya ngapa padha adu jago. Lho. Padha prawan-prawan ana ing desa. Tetep. Ojo no kowe kelawan aku. Pancen bener Kang Mas. Rama celuk. Calon ratu kok Rama celuk. Kanjeng Rama. ratu kok adu jago. Angine yang ngetek sekirake kami. Lho. Kanjeng Rama. Nah, niku nggih jane nggih boten pantes. Sing pantes niku jenengan lho, Ndara. Kang kok calon ratu kok adu jago niku pripun? Lho sampeyan niku sing adu jago. Ngoten lho. Monggo. Iki ana apa awakku rampok kabeh. Iki ana apa-apa. Mau nek kok blober kabeh iki mama. Ceritane piye lek turu kok dieker-eker ngene. Awakku rampok kabeh. Kanggo Anjasmara kuwi luput lho. Kleru. Nembe kemawon kula bali wonten ing Kraton Majapahit. Ya. Kula nite turangga. Kula mlebet wonten ing dalam kapangkuran. Malah kapura mboten wonten dedaran utawi unjukan mo. Pripun menika? Ya. Kata suci Kanjeng Rama. Yen ngono sing salah kowe ya ndak. Kadangmu sakoron bali menyang kepatihan. Jarine ora ana dedaran. Sampun kula cepakake Kanjeng Rama. Wis. Kaya kewajiban kula sampun rampung. Rampung kula nggih damelangan suka Rama. Oh iya. Yo bener kowe ya. Lho, niku mau cepak pun kula jaharan kula cepake sedaya. Lho, pun tumbuh-tumbuhan ning niku boten terima lho. Ning iki kumitire iki setane mlanom. Panjenengan ampun percaya kalian Yayu. Lho. Mboten wonten buktine. Teng kapuluran samenika mboten wonten dedaran utawi unjukan Kanjeng Rama. Dene kadang Nyak, iki buktine iki apa lho? Tak bilang gedung. Adae Lho, nek cinta lho karo segala saiki. Oh, ngandane diarani ngapusi gitu.
Ndara? Tekane sak dulur kula menika randat Rama. Perkarane opo, Jas? Tekanipun sedulur kula menika randat. Perkarane opo kok randat, Jas? Pekarane randat menika ya Rama. Tumindakipun adi layang seto lan layang kumita. Padha adu jago lho Rama. Dadan ning warung wae ra tau mbayang isi. Putrane Patih lho gendar lho. Ya mboten mau niku kok buare enggak bayar nggih. Lho, kula niki putrane sinten? Putrane Patih Lugender. Angka kalih wonten ing Majapahit. Majapahit. Lho kok mlebu bayar kok nganti mboten bayar lho. Calon ratu, calon pepatih. Garwane Diayu Kencana Wungu. Garwane Ayu Larasati. Kok calon ratu lho Rama. Iya, Tangga. Rama ratu menika kudu nggadhahi kabisan. Ora bero raka Ya. kanuragan. Lho turu wae ra metet ngene ora tangi. Kula ngertos lho, Ndara. Niku wau teng warung mangan iku lho, warung begengek. Kula ngertos, Anak layang seto menjadi warung iki yuk. warung begengek. Pati yuk. Ngomong sing lho ngoten niku kok jare calon ratu. Pripun? Impun ditutup, Mak. Wis. Ini lho, Jas. Sakit kelampahan calon ratu Rama ratune wong angon. Ya wis ngene, Jas. Totir. Nggih, Mak. Wis, kowe ora usah padha padudon. Nggih. Saru dinulu. Lajeng Esuk-esuk kowe bakal tak pamerke ngesane Juwita Ratu Kencana Wungu. Dina iki kita kon gedaden. Gedaden mo. oh mekaten nggih. Kula nyuwun pamit mo. Ya ki. Pripun, Mak? Ya yuk ngono. Dawuh, ngampun boten biasa. Wis ora apa-apa. Nggih, Sing bakunu nggih. dulur-dulurmu jak bali. Oh, ngoten. Oh, alah, monggo jenengan kula pingarake nah. Lah monggo ngendikan enggak? Dok, kowe ndamel tapi kewajiban saja ndak ya? Lah, menika jenengan dadan niku kados pripun? Lah, mlebar kabeh kok ceritane piye to? Oh, lah, napa jenengan niku pegel jalan pijeti madhep rono lah. Nggih, kersane kok jenengan awon. Lah, jangan aneh loh. Loh, kon lho. Tuh, napa Ndara? Yo. Tuh, Jas. kula damar Jas. lho, Jas. lho, Jas. lho. Anjas moro. pedamelan. Jas. Boten miring Ndara. Saestu. Boten miring. Jas. Boten miring. Jas. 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 Alah. Yo, tua kok. Jas. Kados pundi Rama? Sampai niku lho bidang dolan niku napa niku boten miring blas lho. Kados pundi? Menika wonten tamu Ono tamu, Jas. Iki. Tamune lanang apa wedok? Menika Jas? mijil kakung. Ganteng sih ya. Kados pundi? Lah nek tamune kakung kuwi sing nemune biasane sapa, Jas? Kedahipun ingkang badhe nggih panjenengan Rama. Yo ora. Pamijil wanita ingkang badhe kula ananging Rama. Tamunipun menika enem nggih ingkang badhe sing enem to Rama. Oh, kaya ngono. Jenengan niku sing tuwa-tuwa mawon. Nek wonten tamu sing tuwa, lah sing sepung tulentek niku bagian jenengan, ngoten lho. Nek sing enom sing ganteng iki bagiane Ndara Ayu. Ngoten lho ya. Lho, ngetek lho. Jas. Dasar ayu ya model. Jas. Ora bedane karo Wes rampung apa durung, Jas? dereng Rama. Urung rampung, Jas. Kula Tutup ke, Jas. Tutup no, Jas. Anjir Rama. Wonten pedamelan kula wonten Pak. Jas. Wonten. Jas. Matur nuwun. Jas. Lain katur kula nelaken. Alah. Kados pundi cara dereng rampung kula. Jenengan mriki lho, Ndara. Jenengan mriki lho. Lah ngoten lho. Lah. Pengen tangkat riyen to.
Kowe kuwi bocah saka ngendi? Lan sapa jenengmu? Wani munggah ana ing padian. Ki ngejak turu to, Ro. Yo karepmu piye to, Jas? Kados pundi Rama? Wis ngene ya, Jas. Endi? Lakon iki ben rampung, ben tutup nganti aku ya, Jas. Engko nek getut terus yo ora iso dadi rampung. Iya. Gus, kowe kuwi bocah saka ngendi? Lan sapa jenengmu? Wani munggah ana ing kepatihan. Kula saking Palwangga, nami Damar Wulan. Damar Wulan. Nggih. Anake sapa, Putranipun Ibu Palupi. Lho. Yen ngono ora isih kepulun aku dhewe Damar Wulan. Panjenengan kok paman Harya Jejetan. Pancen kaya ngono. Nalika semono jenengku kuwi Harya Jejetan. Nanging dina iki diangkat warangka dalem ing Praja Majapahit. Jenengku Patihnu Gendhek. Oh, Karepmu apa lan kowe nganti temeka ana ing kepatihan? ngantos kula swaling dalam kepatihan jalaran kula kepengin swita. Kados pedamelan. Golek pegawean. Jas. Kados pundi Rama? Pegawean kepatihan rak wis ora ana to, Jas. Nyuwun sewu, napa Kanjeng Rama niku kalebihan to? Perkara apa, Jas? Tetep wonten pedamelan Rama. Pegawean apa, Jas? Kula atur nyimut Rama. Katon ben kemawon Praja Majapahit ayun-ayunan tenan Rama. Samangka regol sing sesiwet dereng wonten ingkang jadi Rama. Menawi to wonten tengah sanding kang damel ketel Praja Majapahit kados pundi? Iya, Jas, aku nganti kelalen. Apa gelem kon jaga regol, Jas? Dipun tantu. Oh iya. Ini ya Lan, yen karepmu golek pegawean, iki ana pegawean jaga regol. Kowe gelem apa ora? Ayo karo kowe. Nggih kula sagah. Kowe sago. Gelem kok, Jas. Ora dadi kaya pangapa ya Kakang. Dina saiki sampeyan jaga regol. Sapa ngerti besok ing jaga atiku lho Kakang. Matur nuwun. Ya, Jas. Jas. Ngene ya Lan, kowe nek sago, kowe dina iki takon jaga regol. Nanging Patihnu Gendhek dina iki bakal witungkas marang kowe. Nggih. Sapa pawongan ora dikeparengake mlebu menyang paridolan lamun to ora nggawa tapak asmane Patihnu Gendhek. Oh, badhe kula saestake. Nyuwun pamit. Ya, Nyuwun pamit, Pak. Pangestripun. Jas. Alah. Jas ngono yo. Piye, Jas? Ya piye? Kiai layang seto, kiai layang kuning. Ben kemawon nepi pasuk. Iya. Samangka panjenengan menika mulai kalian Kakang. Damar Wulan ya. Sinten